aku nih. Kowe meneh duwe aku. Apa kowe lak kepala nek kene, ha? Oh sikit Kak. Sabar. Ora bandur ngono kuwi Kak. Nek kowe dadi anakku. Kantor-kantor kabeh padha ora iki. Ana rembug dirembug. Secane nek mung sing mbiyen piye? Wah kok iki malah mengko sikit. Dunomu wetmu iki durung wayahe cetok. Cetok. Cetok kowe kabeh. Coba janji. Kok bedane iki to? Wes aku dhewe durung mangerti. Hei, aku nek dina iki kowe menehi duit ora? Hah? Aku butuh duit dina iki. Sabar. Duit iki ya golek ora njaluk penduduk duit duite sapa kurang ha? Cetok. Kesaguanmu dina kemis pagi. Nanging kemis pagi aku tidak kabeh amasun mulane. Sing kok kemis pagi piye to? Sing lali ki aku mau kowe. sing lali justru awake dhewe Nah, dikenake kemis pagi kamu kok kaksenane dina kemis kelima. Nah, giling-giling kan. Biyen iki kala semono aku sak kanca-kanca menawa aku saguh ngene duit nanging dina kemis kliwon. Iki lagi kemis pagi kan. Mongko kemis kliwon kang kepukul aku wis pasok malah tak luwi. Oh, Saya tak omong sih Kang. Sing bener mentot, toto, karo iki. Karmanto, sing lali kowe Kang. nah, giling-giling plak-plak. Lah iki nggo mikir diplak-plak. Tumbang sene kang Surabaya iki. Ngopo aku ngopo? Plak. Anggepe iki ora loro. Oh, panggepen ora. Iya. Yen ngono. Pancen aku sing lali. Iya, Lali kok karane sira bejo kuwi kok. Iya, tidak ketemu kae. Oke. Lah mesti ditau kapan? Apa nama setor? Iya kapan? Kapan? Aku masih akhirnya setor. Aku yang berlali. Kita hasilnya piye? Wes, Malah gue ngomong anak dari Bayu yang pasar. Kon gue ke konco. Apa gue lali? Giling-giling. Nek wis ora pelan kowe nek duit aku nanging malah Mbak Ayu lunga. Kowe takon goleke Mbak Ayu napa? Ganti Mbak Ayu. Ya iya toh. Apa gue yang lali? Jan ngono kalingan aku. Kalingan aku piye? Piye kok Kak? Hah? Kali kok ngono kemis kiwon kae. Suruh sak kanca wis dosek dicarake dhewe. Saiki ngene wae Kak. Saiki kabeh dibukti apik. Saiki dibukti apik ayo jago tak. Ya ngono. Ngono kok nganggo kilo kakek sareh aja kon bugang ya bolok kuwi mari sih. Ya ngono saiki dirembungi apik tibaku aku butuh duit. Butuh duit kok kowe kabeh do ngumpulke duit nek aku. Ya posisi kan iki kanca-kanca nglumpuk nang kene. Gawe adon-adon adu jago kuwi ora gampang. Kene iki uga nganggo paitan kan. Nek kowe aton njaluk aton njupuk, lah duwite sapa? Mongko nek akeh do ngabotane desa-desa ora iso nglumpuk, duwite sebal. Mula aku kepingine dilumpukke. Para botol-botol dadekke siji. Nek akeh duwite do nglumpuk, mongko aku iso setor. Nah, langsung. Mula kuwi do nglumpukno duwite enehno aku. Dino iki aku kepatek itu. Mula kowe kabeh Budi Jaya supaya kanggo setor duit aku wis tak gunakake. Tak ngono to Kak. Ayo mula kuwi. Kowe sing dadekke tetuane kanca-kanca. Kapan dina sing prayoga awake bisa nglumpukke botol-botol dienggo golek duit. Tak sumirah. Ini aku ngerti apa kaku.
nanging aku duwe penjaluk penolo. Apa? Apa jalukmu? Apa penjalukmu? Kanca. Sepisan. Numpukno boto-boto saka jaban rakak kademangan kene. Tok undang. Nah, Boto-boto supaya sesuk dina Setu Legi aku entuk duit akeh nang stor kowe Kak. kakangku njaluk ing dina Setu Legi. Yen wong kowe Baik, Kak, njaluk Botoan. tak anggap gampang. Iya itu yo. Gampang. Undane Surajaya Sumiati wis tekan kapan langkah kademangan. Kalau ngomongke foto-foto sing akeh sing sudah grade tak anggap gampang. Tapi nangane andalan kang sepisan. Foto-foto sing akeh aku iso. Sing ping 7. Heh. Aku njaluk enak. Cilik sedina gede 3 dina. Bakal tak pinangkan. Iya kuwi. Mau tak njaluk enak iki piye? Untuk kuwi saiki ora njaluk enak. Lah yang kok dhisik Aku dipromosi aku bukan kanca-kancaku mentot totok di Indrawaku sing kancaku sing anyar iki ya patowan. Mari kan bulan-bulan pinter. Inah, kan bojo midat. Yo nyulayani Ya jas. sing iso sing jeneng ngabotoan yo nganggo paitan lho ora kok waton. Akene iki gadane drobak e tapi foto iki. Ini aku sing tanggung jawab dapat laman tak ya abot. Bisane aman itu aku kan Surajaya, aku. Iya, Ora ana aku yo. aku ngerti nek kowe sakurane ngayomi kanca-kanca do ngabotoan. Ning perkarane nggon ngayomi cetha ora terus aku meneh duit ora tekan. Ayo, tok pangan dhewe. Ora sak foto iki lho. Bisa uga kowe narane aku. Kowe iki minta pangan dhewe lho. Ayo iso uga. Ora tempuhe mah petah timamu kowe narane aku. Wes bisa uga ngene iki. Iya kan? Setoran kemis kliwon sing Pendak iki yo kowe mesti mau jogo sesuk Ah. bulan iki lho Kang Surajaya berani lawanan tak kodo tunggal di lawanan kowe Ani ora tau. kuwi Lah ketemu ngono kuwi. lah Heh, wes ketiplah wes. Iya kan? piye Kang Sumirat omongku mau Semoyo iki ketepen, ora ana duit tenan. semoyo Dina Setu Legi. Yo, yo. Iya. Ning omongan kamu kena tak kowe. Iya, yo. Kena tak kowe iso esuk hari Setu Legi. Kowe kudu setor aku. Sing mukeh. Sing mukeh. Kudu hari Setu Legi. Kalau dina aku malane kudu ana duit. Apa ora tokno? Lho, aku ora tau ngelom duit kok ora. Karepku Iya. bener, bener. Dan nanti terus tuh lagi dan jadi, apa sih anxiety? Anxiety lagi diantar ya baik. Terus tidak. Lagi, ada satu lagi waktu tolong dino, kusono duit. Bolak-balik duit, bolak-balik duit. Ya bener apa jadi dadi andalan ini ayo nganggo petok to kan. Ayo bener kowe kan iki. Ayo foto dulu. Nah, kanca-kanca sing botoh menom-menom dioke. Padahal botoh menom-menom sing gak juga. Waton yo ora. Itu pengarane ben iso mlumpuk wange dhewe klub iki ning kene kan. Kalau enggak, obat. Ah, beno-bene dipake. Ora dicipi dhewe tok tamu itu gong malah. Lagi Kok karo saiki kok saiki tutup juta. Dodo karo dudu dutan. Ya kita wis kok. Apa wingi aku karo babakan. Aku duit kok.
nek duwe duit iki ketutuk kabeh keke bojone. Semara nyinggahke duit. Oh, tetep ora iso. Tresno bojo, tresno keluarga. Sampeyan rak ya ngerti dhewe to, Lek. Nek iki demang kuwi nek karo kawula kepiye? Nyah-nyoh sakso. Lomo. Lho begini iki wae nek ora mergo ki demang ra ya do ora tekan kene to. Ayo. Kok ya ora piye? Wah, bojoku ku malah sampean dadi kawulane niku rak nggih mulya makmur kok sakniki. Sarwa kecukupan. Ora duwe utang. Sapa sing duwe? Malah tak ceritani niki wae dereng suwe kula niku dibiyuki karo bojo kula. Wah, wis kula iki lek ngetung ngantek keju. Nah, samdak ibu wingi ngitung duit akeh. Sik kondo ibu ngitung duit iki sapa? Wingi sore Bu, kula Pak meron jenengan ngitung duit akeh banget kita. Kula nyuwun Bu, dimaksud apa? Upama ibu duwe kathah duit kok. Yo karep ben nggo ayam-ayam atine ibu. Wong njaluk duit terus wae. Sing ora ana diuntung. Kan masuk kok gawe. Ibu lo bapak iki nek golek duit dienggo awake dhewe. Kowe kebeton tuwa. Aku sing enom. Kudune ibu ya kudu wah-wah karo anake sing enom. Sing jenenge wong tuwa ki wah karo anak ki ya mestine. Ning kaya kowe kuwi lho, Lek. Wis gedhe gerang kok ya golek gawean dhewe, ora njolak-njaluk mbokne. Awang kula ki anake dipan sih. Ibu sing duwite akeh kok nyambut gawe. Mergo anak demang kuwi kowe kudu iso dadi conto para kawula. Wis wayahe iso nyambut gawe iki ya nyambut gawe. Ora kan. Bener ngendikane ibu. Kowe iki nonoman apa meneh putrane ki demang. Sing kudune kowe iki kena kanggo teko tulodo. Marang sak kabeh nonoman kademangan waktu mboke ne Suboto. Aku nek kowe Kak. Anak aku ya ora. Butuhku seneng. Seneng karo kanca-kancaku. Nanging senengmu ki ora apik. Nerak marang paugarane negari. Ora. Sing baku aku tetep njaluk duit karo ibu. Ngene Kang Mas. Mbok kula nyuwun wae jaluke duit ibu kan. Wingi niku akeh banget lho ngitung duit niku. Nek perkara nyuwun karo ibu perkara gampang. Nanging kowe klereno Suboto. Kleren yo. Ora Ibu. Pokoke kula nyuwun artane. Kowe iki mung bola-bali njaluk. Anggap diwenehi ya ora ngerti druntungane nang endi. Kok ya kaya kakangmu gawe kuwi. Benten Ibu. Suboto karo Galih beda. Bedane apa kowe sak lorong iki padha-padha anakku, padha-padha anake iki demang. Aku tak enom. Sing kudune akeh senenge. Pokoke kula nyuwun Bu. Nyuwun Bu. Aja ya. Kowe kok malah medeni Bu lho kowe iki. Baca. Dedek iki sing dirembuk apa to? Niki, Pak. Niki. Entek-entek anak-anak nang bujung ya ngoten niku. Sing muda anak iki sapa? Lah nggih sampeyan to, apa-apa dituruti. Entek-entekane kaya ngoten niku. Mesti tekan kono sing dipodoke aku. Lah mboten modoke sampeyan ajeng modoke sinten? Ayo. Apa yang modoke tanggane? Ya nek nggon kleru, nggon luput, nggon salah iki mesti wong. Lah ke wong lanang iku nggone kleru kok. Ora Wong wedok niku nggone bener.
Kowe kok angger-angger mung nyuwun duit, angger-angger nyuwun duit iki banjur kok nggo apa le? Ngeten Rama. Kula nyuwun duit ibu karena wingi kula sumerep ibu niku ngitung duit kathah sanget. Arta menika badhe kula nggo seneng-seneng. Kula nggih dolan kalian kanca-kanca kula. Le. Bapak kandha ya. Kowe iki wis gedhe. Aja mung nuruti kekarapanmu, kesenenganmu. Yen kowe duwe kesenengan kudu budidaya. Ora mung njaluk. Lamun yen bapak isih sugeng. Yen wis mati njaluk sapa kowe? Lah nggih. Kula niku lak nggih tesih alit. Mongko jenengan kali ibu kan artone kathah. Kudune panjenengan kali ibu menika tak nggih goleke anak to, Pak? Ya senajan golek anak iki kok ora ya ora ndur kebablasan kaya ngene. Ya seneng iki ya kena. Ning kowe kudu bisa budidaya kanggo kesenenganmu dhewe ora mung njaluk-njaluk. Iki nek bar diparingi to karo ibu. Kuwi tegese welinge bapakmu kowe iki golek gawean kok, Le. Kowe iki nek panganan tak enggak ora tak toke meneh kok. Kok arep dadi apa kowe, Artane sing wingi di paringke kula kali ibu menika pun telas Kok ngopo to, Bo? pun kula dodolan kalian kanca-kanca kula. Menika Kang Mas, wong dikai dhuwit nang nganggur. Dikai dhuwit terus telung dina ora nulih. Lah kuwi. Nek kaya ngono kuwi tok terus-teruske. Terus ora dadi apa? Kang Mas. Pisan meneh. Mbok kula nyuwun tulung tebuke duit bapak halus. Kocok. Mbok kaya kakakmu kuwi lho. Lembah mana ora tau njaluk duit. Bangun miturut wong tuwa kowe kok dibuka dhewe. Tiru sapa kowe lho? Menika nggih mergi panjenengan kok Kang Mas. Aku meneh. Piye to, Bu? Nek kudune panggulawen kae anak kuwi ibu sing wis caket. Lah kok bapak wis maringi redono apa wae sing dibutuhake sing wis terak kirep, Bu. Gula kentang kok ibu, gula kentang menika rak nggih wong loro wong anake wong loro kok. Lah kok aku ya kurang. Lah nyatane niku jenengan napa-napa dituruti nggih ngoten niku entuk-entukane. Bu, Pak. Pisan siji malih. Pisan iki mawon kula nyuwun nantani. Wis, tenang. Nggih, Kena tak ugemi kandamu. nggih. Ora dibaleni meneh. Angge genjang nek butuh nyuwun malih. Bu. Lek ndang diparingi supaya rampung perkara. Ayo piye-piyeno ki ya anak. Ning pisan jiki lho ya. Nggih, ngeten Pak Bu. Benjang setulegi menika ora wonten agen-agen sawung gedhen. Mongko ajeng tekani botoh-botoh sing sak njabane kademangan. Ra nggih kula isin to Pak Bu. Anak Demang mongko pawitane ning sithik kudune botohan menika ya sing akeh wong anak Demang kok. Isin ning sing kok kowe bapak. Kowe ora budidaya. Ora apa-apa. Diparingi ning sesuk ora mung njaluk ngono kuwi. Ora Nggih, apa-apa. nggih pun pisan iki mawon mau. Ning pisan jiki terus golek gawean nyambut gawe. Bapakmu ki ora selawase dadi demang. Lajeng nambut gawe napa nek tak enom nika Bu? Lho, wis ono kancane proyek. Nggih. Kuwi ya ki ya menghasilkan padake. Iki ajeng diparingi mboten. Aku wis kandha ora tak bolan baleni diparingi ning Monggo diparingi. Nggih. Nek ya kuwi janji pisan jiki mengko ki kowe golek gawean. Mawi ngoten matur nuwun Bapak Ibu. Jenengan pun mawiti ing kula ajeng adu jago. Iki piye ta iki? Ditekan lho adu jago to? Bela.
benjang setu legi menika kan wonten adon-adon sawung gedhen Bu. Ingkang badhe pun datangi botoh-botoh saking Jawi Kademangan. Terus kuwi nek kowe njaluk duit yo mesti menang ngono kok. Lagi nyuwun donga pangestune Bapak lan Ibu. Wong main kok kon mangestoni. Kira lakon apa? Wis. Duit bakal diparingi ibumu. Saiki arep piye to? Awi ngeten, matur sembah nuwun. Kula tak nyuwun pamit. Ibu ampun supen. Benjang setu legi artone pun wonten nggih Bu. Iya. Iya, Nok. Nggih. Awi ngoten, kula nyuwun pamit. Nyuwun donga pangestu menang ya Bu, Pak. Nek kok ngoten niku ra yo ngentekake atine wong tuwa to, Pak. Maning yo kepiye meneh to, Bu? Wes ora kurang-kurang dadi. Gonku maring peksa supaya bocahku ora gedaron tumindak. Ane apa ya ana paribasan sak galak-galak iso si mau ora bakal kedel mangsa gogore dhewe. Ayo piye-piye no, ya jenenge anake piye to. Nek rak nggih ditutuke dalan sing bener. Ayo mbok sithik. Ya kon melu galing wae mau pripun? Maju kene. Nggih, dipaken tahu. Anak loro kowe kok ya beda. Mesti sing Subriyo iki pahaku. Kok ngaten? Sing gedhe iki lomah lameh plot karo bapakne kok sing cilik karo mbok iki dangan-dangan. Oh, nek ngaten sampean iku gede cilike tuh griya kalih kula nek sepoten niku nek kula golek ngoten. Lah apa ora? Boten kok. Ora konangan yo nae. Ya pundi. Lah wong prajengane dedeke wis kados sampean persis kok jarane golek. Kok nek ngarak katine wong wedok ra. Wis kok Bu ning gojekan ora tenan rasah nuwun ning gojek ya. Kok tambahe duwe. Ibu-ibu ning apa-apa duit letane. Lah wong ganteng sesuk ya dijaruk kok. Kepareng matur Romo kalian Ibu Piye, tepat ya? Pak. Ya Yo piye? tak keparengake. Tak derengipun kula ngaturaken sumpun pangabekti dikonjuk Romo kalian Ibu. Gak pompa pamudin bapa kanggo kowe. Iki lho nek dhewe kula iki janane sing iki. Dan terus ora milang. Oh, iki Saestun kula wangsul wonten ing kademan nika cak pisan. Kangen Romo kalian Ibu. Iya, iya. Lajengipun kula saentawis dados putra siswa wonten ing Padepokan Plasa Putih. Kula sampun bebulang ilmu daya kasantikan ugi ilmu kebatinan. Jumbuh kalian tetudanganipun Rama kalian Ibu. Ya, aja kaya ngene iki yen anak bangun miturut karo wong tuwa. Kaya siniram banyu wae sembuh. Ayem seger. Ning nek ayo wis makes ya, Pak. Pak banjire kejawi saking sarene wulan ingkang ajeng niku. Padepokan Plasa Putih badhe ngawontenaken hajatan ingkang ageng. Pramila saking menika Romo kalian Ibu kula suwun caos pambiyantu kagem Padepokan Plasa Putih menika. Oh, amargi Romo kalian Ibu wonten ing Kademangan Watuamba nika sampun boten kirang bab bondo donya. Ngono ya nggih. Saumpama Bapak kuwi ngerti yen Plasa Putih kanggo gawe. Ora matur wae Bapak bakal caos juga. Aja kuwatir. Sesuk sak budang saka ing Watuamba nggawa sak cukupe. Kademangan yo bubar panen apa-apa akeh. Gabah klopo sak cukupe. Klopo oke, bar panen jagung barang nggih, Pak.
Wis esuk gawanen kabeh, Le. Matur suwun sanget Rama kaliyan Ibu. Sarene Rama kaliyan Ibu sampun minangkani ingkang dados atur panggon kula. Salajengipun kepareng kula wonten ningking ngasuh-ngasuh rumiyin. Iya ya. Heeh. Sak budalmu sesuk nggawa sak cukup. Malah keporo tak tambahi duit. Engko tak jaluke bapakku. Wah, bapakmu ki wong nyak-nyak saiki sapoke dadi gemang ki sapok nyak. Kepareng nyuwun pamit Rama kaliyan Ibu. Pamit. Nek ana lawan ya wis mantep, Le. Wonten niku anak sing gawe sarenge wong tuwa, Iya Pak. Bu, ora tegese ora ngilang-ilangake. Ayo mong bocah loro wae sing siji nganyelke sing yo gawe seneng kuwi lak jenenge ora kabeh gawe anyel lah ngono kok. Nek galih niku rak kados jenengan to. Iya. Dadi pokoke kono apian surya alus. Bene padha ki sak kene. Niku ki nek kula pilih ganjar-ganjar balik dunyane sakit nek kok jenengan. Kaya galih ku yo ngerti wong tuwa, ngoten niku lho Pak sing kalih kula niku. Nah, ini aku daerah nanti ada di sana kangen ya juga. Kok kemarin kangen pripun to? Kok kaya takon wae lho Pak. Ayo tua kira yo, karena ya podo banget. Orang gue mau mangsa apa? Kula niku wae mboten ora-ora. Apa yang kau kagungan kalau ayune kaya ngono ae. Mbok gandrung. Upama ora ana kowe danar gandrung lek ana kowe. Ayo siin to Surabaya. Ana apa kula suli apa pripun? Apa kowe ingin kok? Aku ora temen kadang ngaten iki kan yo ingin nek ngono niku. Kira-kira isih iso ade gulamu dhuwur. Gula tua juga yang laki kagungan ya sih bisa wae gula itu. Yo nek kowe iki bau sing tak tresnani. Nek kowe ingin tak lilani, wong aku nang kene ra bakal ngopo-ngopo. Kok aja kuwatir, Pareng kok aja kuwatir. Wong aku nang kene iki ora ngopo. Yo niki ki ceritane sing kangen jenengan sing ajeng gandrung niku. Boyo ben, wong gawe lega gawe seneng. Lah kok dadak disuli ngopo? Lah nek Sama bojoku ora iso gandrung kok. aku papa saya ini kan mbok catet ya. Cuma mbok catet aku wae sing iso. Jane sampeyan iso gandrung ora to, Pak? Arep ngopo kowe ya? Kowe iki waras ora? Lama awake kaya arep ngomong kasih niku. Kok Kepengin banget ya upama kepengin iki ayo delok-delok nek wis lanang kowe meger-meger nang kene apa tak anggap watu bang. Boten kula niku tak tanglet, panjenengan iki iso gandrung ora. Yen iso piye yen ora piye. Nek ora ki mulane nek latihan punya. Dan ini latihan ki aku malah teko sikit dhewe. Nuwun sewu. Apa jan nika ada kula ajari nek kalau misat tapi ora iso jenengan iku. Niat iki ajar kok ora kok ajari. Yen kowe kepengin dan sak karmu wong aku nang kene ora bakal ngopo-ngopo. Nek kula yo wawani karo Demang kok nyi Demang ku to. Kuwi tegese iki Demang kuwi saking apiane bojowe dinekke. Ora dinekke. Lah niku Ning nek lego. Dinekke iki ngopo? Dinekke apa dene?
masak punta dewa nggih iki Demang nika. Lah nggih kan gandrung kula to niku. Wong gandrung wong bengok-bengok ora napa-napa, ndonga ora terak ora kok dinek. Weh, lah kok gandrunge kono. Ada maksudnya ora. Guru maksud aku ki ora kabutan wong aku ki weruh. Nggih pun kula nderek panjenengan nek gandrung kadi kono kuwi ra apa-apa ning ora nganggo tumor. Nek ingin sak karepmu nek ingin. Ora. Kula kan penjara mboten wonten kula Yo, rene kabeh wis tumata saiki nggon masakno apa masak. Ayo dadi dar bareng-bareng. Kok panjenengan mboten sida gandrung? mboten sida to niki. Rasa sesuk meneh. Kok panjenengan kan sak jahat. Nggih ngomong-ngomong. Apa wah, jenengan mami kepengin to iki. Ora kerep iki ya matur kok Demang. Ya mbok menawa iki Demang iki lagi wonten jejibane kudu dirampungke iki Kakang. Ya mbok ditunggu wae rasa kesusu. Ya, aku manut kira. Amarga iki pancen tidak digede ya. Iya Kakang. Sing gede pamengkumu jalaran. Aku lagi wae rampungke perkara kan. Nggih, boten dados menapa nggih. Yo slamet to kami pun. Nggih, pengajenipun kuat kula mangke wujud. Salah paling kunjuk Tak tampa. Semanten ugi kula iki Demang. Salam taklim iki katur iki Demang. kami itu orang sampean tak foto-foto. Nanti kami itu tidak ibu memberi pendopo kaduan itu. Ya oleh pamujimu sembilan. Pamujimu selamat sembilan. Pulau rasa bageke, oleh sembilan bageke nanti bangkun bageke. Tapi podo pun tidak bahwel. Rasa bageke kon podo. Iya iya. Apa-apa ngomong kamu ya sing kecocok lah. Kok kecocok itu itu. Ora kami itu. Berbudi. Tak sawang kok kaya mumpung jadi apa ngono. Jadi sakderipun nyuwun pangapunten gitu. Awit
kula ningali kawontenan kademangan Pak Tuwangga kok sak menika benten iki. Gitu. Nggih. Bedane piye? Menawi kula rumiyin Pak Tuwangga nika mah lipat legi. Yen saiki Sak menika benten iki. bedane piye kan? Kawontenanipun boten kanten-kanten nami. Utaminipun wonten ing papan-papan pangibadahan. Ingkang kala rumiyin menika sae sak menika kumplang itu. Para kadang kaneman menika kathah mboten kersa wonten ing papan-papan pangibadahan. Kami tua kan mung perkara kaya ngono iki kok nganti tak diunjukke karo aku. Tak kandhani ya. Nggih, Mas. Jejering Gemang kuwi nyasakake papan-papan pangibadahan. Wong nang ibadah utawa manembah marang Gusti. Kuwi ora kudu ning papan kang ditentokake, nanging bisa manembah ana ing papane dhewe. Yen lagi repot apa kepiye awake dhewe ora ngerti. Lan kowe iki dadi kami tuwa kudu bisa lembripih ngandani kabeh warga ora ngono. Nggih, lho, ngendikipun Ki Demang menika kanthi lho. Anane menawi ningali kawontenan kala rumiyin papan-papan pangibadahan iki gayeng. Sak menika saya dangu saya kompak. Mesinipun menika wonten gathingen penuh dipun penggaliaken. Penemu piye, Saudara? Kare mare manembang niku mboten mesti wonten kudu nang papan pangibadahan. Akhire kula niku nek manembang ora nang papan pangibadahan. Yo nang ndi? Ana sak nggon kok. Akhire wong anak bar perlu bali ora urung ramai to nek kok nang papan pangibadahan malah dosa. Nun sewu gitu mak. Kota macet. Kami itu Piye jenengan? atur panjenengan itu kelanjut lucu. Nggih, lucu. Betul. Lawan kewajiban sampean niku kita kami tuwa. Lah kok yang ibadah mboten kok matur. Lah pedangan sampean ngopo menika udah tekan? Sampean ngopo kami tuwa? Kok dewe kok dewe kami tuwa iki opo? Sewu Ki Demang. Kula tak tanggapi aturipun Bapak hukum jenengan kalih menika. Ya. Ngene ya Surajaya, apa meneh kuwi Sumirah. Nggih, ya bener. Sing kok kandhani pancen bener. Kuwi pancen kewajiban. Ning aku ya wis ora kurang-kurang. Anggone pranata babagan ibadah umat. Apa meneh para-para sing tajibah nyekel ning papan-papan pangibadahan. Ya wis terletak jak rembukan jak musyawarahane kadingatane kaya ngono. Niku kula aku matur karo Ki Demang kuwi. Aja ngasih tahanan kademangan sing kaya mengkene kuwi engko dadi ngembet asmane Islam. Niku tegesipun sampean pinangka panitia sampun mboten meskipun saruji padha kademangan. Wis ora betul. Ya, aku kok tak tampa nek aturmu kaya ngono. Nek kudune kowe wong loro iki ya berbau kademangan. Kudune ora kaya ngono kuwi. Ya senajan kula menika bae kademangan. Ning menika sanes kewajiban kula. Ya betul. Kudu pati dhewe kok kudu pati bali ora bener. Cukup. Kowe kabeh. Doning kademangan iki mung pamer nggonmu micara apa arep ngrampungke perkara. Nek aku kan iki gimana? Ngono. Leres ingkang pun aturaken kakang kami tuwa Demang. Sakmenika kawontenipun kademangan tansaya boten kanten-kantenan Demang. Awit para kaneman sakmenika sampun nindakaken babagan ingkang pemerintah kami itu semua. Kakak para kaneman ingkang pelajaripun sami remen adu jago
lan sak kondhanipun gitu Mas. Tenan kowe. Tenang gitu Mas. Nggih leres pukul. Tak banjure. Kawontenan menika miturut kabar ingkang kula tampi anggenipun sami adu jago saya reboka kok wonten ingkang ngayomi gitu Mas. Ana sing ngayomi. Leres menika tesih bebau kademangan ingkang caket kalian Ki Gembek. Mas Boyo. Piye. Karena ngendika boyo rawatan iki. Kok bebau kademangan sing tinaket karo kademangan kok aku lan tuminake. Padha pengen kok metani kula sing ngayomi ora botol-botol niku nggih napa? Mas Boyo. Mare Mas Boyo. Kepiye sih Mas? Menawi Mas Boyo. Amane kakang yo kudu karo. Kare malih gitu. Menawi nem-neman kula ning kademangan dijago menika menawa kawontenan pun kademan boten tentu napa? Nggih napa? Panganggepmu ora tentrem nanging yen iki dipuja surat bakal saya muatiri Penjani menika pinangka Jogobaya. Apa? Padamelanipun Jogobaya menika menapa? aku Jogobaya ya ngayomi warga kademangan surat. Lah menika kedahipun menawi kademan boten tak nika pedal motor jenengan kok dadak matur pinjeman. Nika mung cakep sira utama tegesipun menika. Sik surat. Iki aturku marang Ki Gemeng rampung kula. Perkara iki bakal tak aturke marang Ki Gemeng. Mboten Ki Gemeng? Nggih. Kawontenan menika kula sumanggaken dhateng Ki Gemeng. Ya. Kabeh kandhamu kami tuwa apa dene Jogobaya. Yen tak tegesi kowe ora bisa ngrampung babagan perkara iki. Nggih, nyuwun. Aku matur nuwun. Aku nedha nrimo banget nggonmu taos laporan kala. Besok tak tuju. Nggih. Lan ngono kami tuwa kami itu. Pripun? Bacutno nggonmu labuh-labuh ana kademangan. Kaya adat kabeh. Perkara iki sesuk bakal tak pegal. Nggih. Nggih, menawi mekaten atur kula kekalih sampun dipun tampi sampun ketat. Lan kula kepareng kula kekalih nyuwun pamit gitu Mas. Pak Arya. Aduh, aku yo men, mari yo men, aku ora sing ngono. Ya Allah, ora dalu karo kok. Surabaya kowe sing jane iki piye jan? Ana perkara kaya ngene iki urung tanurut aku sing bakal kepok sing jenengku. Yen nganti kadenangan ana masuk dalem Sang Prabu Salawati bakal gantung lah. Ayo. Menika perkara kok kula kenal. Ayo sumirat iku sing ramene ampun. Aja mung ngedem-demi ati. Aku kanthi gale iki kula kalian. Tenan. Terus pati gak aku ketenan. Yen ana apa-apa cukup kowe. Ora nganti gepok karo aku. Nggih, ampun. Bagus. Tetap kok. Ya, aku percaya karo. Ngono. Piye? Nek kula kalian Kang Surajaya menika nggih. Badhe lamar nggih tenaken beliau nggih. Pantas. Kaya buka cilik. Wis tak siagake. Ning aku dawuh lakune kami tuwa Jogobaya kok ya nyediani klapaten. Nggih napa rukuke iku yang bayar wong kita kudu bayar napa. Ya. Lagi jago bupati wae nyumbayang kanggo duit kepara ngadani. Malah ngotek deden cepet ditutup.